nyerantos para kanca ingkang dereng manunggal Mbak Penny nggih kalian Mas Roni nggih ingkang dereng rawuh kita sampun rawuh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alamin kalau menika saged pepanggihan malih kangge sinau sesarengan gayut kalian wicara Jawa. Mliginipun taksih gayut kalian upacara sripah utawi lelayu. Nah, saderengipun semoga pepanggihan menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan amrih lampahing pasinaon menika saged nguwahaken menapa dipun pikajengaken panjenengan sedaya kula. Ndedonga semoga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Nggih. Nah, gayut sripah kala wau dalu niku kan dados wau dalu kula menika dipun timbali kalian kanca-kanca saking Kampung Gambiran, Kumbulharjo, Pandian Kota menika nampi uwit gambir sebagai penanda Kampung Gambiran. Sangat lucu ketika jenenge di Kampung Gambiran, sawit gambir, tapi kok ngopo? Renek lajeng pates dipun paringi. Nah, salah satu galing tamu menika saking Kraton Jakarta menika. Asmanipun menika Kanjeng Raden Tumenggung Widyawinata. Nah, panjenenganipun ngendika nek astana pasareanipun para luhur menika boten wonten wit sembojanipun. Wit semboja menika panandha kuburan. Nah, kuburan menika papane umum wong sing seda. Ning nek kraton menika boten wonten seda ning kondur. Pramila pun sebatipun dadi kuburan ning pasarean, papan kangge sare. Menika pemahaman baru tumrap kula wau dalu. Nggih katandha sawetawis pasarean-pasarean kagungan dalem astana ngaten aja beberapa orang wite semboja. Ternyata memang antawisipun wonten Gambiran niku wonten pasarean Ki Juru Giding menika boten wonten sembojanipun lajeng wonten Imogiri menika wonten dados namung wonten ngadap. Dados konsepipun nek umum nika kuburan kanggo ngubur, konsep seda menawi ngaluhur menika pasarean astana, konsepipun boten seda ning kondur. Kondur bayi. Nangipun sami kalian wonten ing mriki nek gone dhewe niki tetep dienggo masyarakat umum. Pramila tembung kondur kalian seda sami sing dikarepe meninggal dunia. Oke. Nah, menawi kala wingi menika sampun kaaturaken gayut kalian wakil kulawarga tegesipun Pambagioharjo kangge menapa sripah makili saking keluarga Duh kita lain dalu menika kangge wakil warga utawi makili masyarakat utawi ugi wonten ingkang nyebataken tembung panglipur. Nah, sampun pun ngendikaken sedharaken Mas Sarono kala wingi menawi wonten pleret wana krama dirangkep. Dadi sambutane mung loro, siji menapa wakil warga ngerangkep wakil masyarakat kalian yang setunggal menika ndongani. Menika pun tegas anut kedaerahan sah-sah kemawon. Dene kan pun aturaken menika versi jangkepipun dados kangge Pambagioharjo piyambak kangge wakil warga masyarakat piyambak. Malah kepara menawi tradisi panggenan kula menika wonten catur tunggal Depok menika nalika wakil saking warga masyarakat menika pun ayahi dening perangkat desa saged dukuh utawi saking perwakilan desa sekaligus miras menika ugi ngaturaken surat kematian atau akta nikah akta kematian. Terus pun nalika sampun wonten kabar duka bahwa ayum menika lajeng saking kelurahan
sampun ngedalaken surat menika dipun aturaken dhateng kula warga nalika pas pangandika saking wakil warga masyarakat menika. Nggih kan atur menika contoh atur wakil warga sajroning sripah. Nah, menika cara pleret menika Mas. Assalamualaikum rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Dados sah-sah kemawon saupami badhe ngaturaken panuwun rumiyin salam nggih saged ewa semanten menawi kedaerahan menika pokoke nek jenenge pokoke menika ora iso dinyang. Pokoke ngarep dhewe iki salam baru kuwi arep apa terserah. Nah, menika nggih prayogi dipun tuhoni kemawon awet menika mujudaken lokal wisdom. Menapa nggih? Kebijakan lokal. Kebijakan lokal. Padatan kebijakan lokal menika dipun trajang tadi ganjel. Ganjel. Nggih, awet menika wae sing ngaten. Sonten wau rapat paguyuban panatacara Yogyakarta kula nglempakaken saking 4 kabupaten 1 kota. Nah, nalika rapat purna menika njodo omong-omongan biasa, nah do kawetu. Nek tradisi nggonku ngene, ternyata Jogja sangat banyak. Wonten tradisi ingkang sadurunge pambagioharja wedang metu sik. Tamu rawuh diaturi senek ujuan leren sik sederet lagek dimulai terus pambagioharja. Ning ugi wonten pambagioharja sik lagek ujuan. Nek ora ngono dadi ganjel untuk wilayah-wilayah tertentu. Jadi menawi merangguli gayut kalian bab atas ngaten, ya pun turut mawon. Nah, mereka sudah menjadi kesepakatan lokal setempat yang memang tidak tertulis. Nah, awak dhewe terajang menika padatan dadi ora becik. Ning ngapunten nek kula remen nek anggere, Pak. Dadi kan nek nganggo cecala nggih. Nggih. Khususnya di acara-acara pengajian, Pak. Sing yang ditekankan untuk anak yang selain pengajian sih saya kira ada beberapa tapi ya enggak banyak juga nek saya malah condong yang pakai kecolong. Dados mungkin kangge ngawekane ngaten masyarakat. Cecala menika dipun aturaken terus ana lete sithik. Dados pamanipun cecala menika kurang 1 menit sebelum atau 2 menit sebelum cecala sedek. Jo MC mandek. Nun sewu, semoga Bapak Ibu yang dereng lenggah wonten papan palenggan yang sampun kacawisaken utawi mutasi wonten pelataran semoga saged mlebet. Niki pun cecala niki. Sawetawis wekdal malih tumuli badhe dipun wiwiti. Dek meneng sik kira-kira 1 menit cukup niki urip rampung set meneng lagek. Nah, niku dienggo ngawekani ketika menapa kados sing kula aturaken mau. Sing pertama iku kudu salam. Nah, niku dadi sing pertama tetap salam to. Sing pertama tetap salam mergane apa keletan iki wae. Nah, menika kanggo ngawekani. Padha karo pamane nek cara Jawa poso ngebleng ki ora mangan ora ngombe 24 jam. Ning nek cara muslim jenenge poso ki kudu buka. Ning ora wajib sahur. Berarti ya kudu pose. Le mulai poso ora isuk ning sore jam 6 tekan jam 24 jam orang terajang syariat aku. Nggih. Menika kalau wingi panuwun rumiyin saweg salam, lah menika salam rumiyin saweg ngaturaken panuwun dhateng MC. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Wonten ngarsanipun para sesepuh saged pun tambah, para sesepuh, para pinisepuh, para pepunden saha para pambela sungkawa ingkang kinurmatan. Sumangga tansah kula dherekaken mujudaken puji syukur
Dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah kawilujengan satemah saged takziah ing wanci menika inggih tumut bela sungkawa awit sedanipun Bapak Sayadi Pawirorejo. Sholawat sarta salam mugi tansah runtah wonten ngarsanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaatu-atu syafaatipun benjing yaumul kiamah. Amin. Pambuka menika saged dipun tambah pamanipun kanthi medhek ayat utawi pun tambah saged. Menika namung cengkorongan kemawon sebagai contoh. Namunipun contoh menika saged owah gingsir. Mboten kudu plek kaya iki mboten. Badhe pun ewahi saged. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Ibu Sumirah Pawirorejo sak kulawarga. Ing wekdal menika kula ing ngriki minangka wakil saking para pambela sungkawa mliginipun warga masyarakat Kampung Bajiro Sanggeran Ngayogyakarta. Ngaturaken derek bela sungkawa awit sedanipun Bapak Sayadi Pawirorejo tinimbalan kundur, tinimbalan saged, katimbalan saged, kapundhut nggih saged. Tinimbalan kundur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nalika sugengipun panjenenganipun suwargi Bapak Sayadi Pawirorejo saestu satunggaling warga masyarakat ingkang sae bebudenipun. Kathah sanget labuh labetipun suwargi tumrap masyarakat mliginipun ing Kampung Bajiro Sanggeran ingkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggal. Pramila awit sedanipun Bapak Sayadi Pawirorejo warga Kampung Bajiro Sanggeran saestu rumaos kecala satunggaling panutan ingkang saged kangge tepo palupi. Namung panjurung donga ingkang saged katur mugi-mugi konduripun suwargi Bapak Sayadi Pawirorejo dhateng kasedan jati. Katimbalan kundur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ing ngapunten sedaya dosa kalepatanipun dipun tampi sedaya amalipun. Pinaringana utawi kaparingana papan ingkang minulya lan kalebet golonganipun umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo kanthi husnul khotimah. Amin. Menika napa jeneng? Pangalembono dhateng suwargi sing diketokke sing apik-apik. Ning nggih panjenengan mulat pamane sing sedo kuwi kepiye tenane secara kemasyarakatane. Ndulalae sing sedo kuwi bakul minuman atau bakul minuman le sedo mergo kakean nunjuk overdosis. Lah nek panjenengan nganggo panyandra iki mesti sing masyarakat maneh. Tadi kurang pas. Menawi menika nggih pun sebataken limrah kemawon menapa tembung-tembung menika boten perlu dipunah. Yang jauh Pak. Memang ada kemarin dulu ya pengajiannya Ghosbah itu kan bilang bahwa kalau memang terpaksa harus begitu, terpaksa ya misalnya, ya anggap saja itu baik meninggalnya itu baik, dengan meninggal itu sudah tidak ada kesempatan untuk maksiat gitu loh. Baik dia sudah nggak mungkin maksiat lagi karena penghenti maksiat itu hanya dengan meninggal. Kalau terpaksa begitu gitu loh. Terus upaminipun kayak kados ngaten menika upaminipun kecalan satunggaling warga ingkang tansah jurung guyub rukunipun warga. Nah, itu juga cukup. Tapi ya ketik guyub rukun. Guyub rukun piye ya? Pembelinya juga orang kampung situ kan pembelinya. Nah, kalau kados pundi ling ngreka
Nggih, ketika nggih. ke menapa ya sekondang wong ranak iwake paribasane. Menika ya aja nganti kagungan menapa panyono awon. Nggih, nggih. Aja nganti tetap tetap menapa dipun luhuraken awit menika sampun purna ayanipun. Ayane urip wis rampung. Jadi tetap dipun luhuraken. Biar le dadi non sewu tindak tumindak negatif niku nalika taksih sugengipun, gesanipun. Menika sak sampunipun seda, sampun rampung ayanipun nggih menika tetap dipun luhuraken. Atau siapa tahu sebelum wafat itu beliau bertobat kan, kita nggak tahu. Nggih, boten ngertos. Jadi tetap harus husnudon lah sebagainya. Nggih, tetap kagungan panyono sae. Menyelesaikan. Ya. Panyono sae tumrap almarhum utawi almarhumah utawi nek Jawa nggih swarga. Nggih, leres Pak. Namun kata-kata utawi tembung-tembung menika nggih, leres nggih. Tidak berlebihan lah itu ya. Nggih, tidak berlebihan. Nggih, nggih. Itu pamane dilalai sing seda iki bajingan ulik-ulikan pamane. Patahlah goblok betipun swargi tumrap warga masyarakat. Lah mesti sing do krungu wah. ya tadi nanti terkesan kurang mewakili hadirin yang situ ya. Ini kan mewakili kan, ini mewakili hadirin. Mewakili hadirin jadi. Betul, harus aspiratif lah. Nggih, menika sedan tapi aspiratif tapi bijak lah gitu ya. Nggih, menika ingkang perlu menapa perlu panggalian wonten mriku. Lah dilalai pun kangge contoh menika contoh sing pamanipun ingkang seda menika tokoh masyarakat ingkang pancen kathah labetipun lan saged dados tepo palupi utawi contoh tumrap warga masyarakat menika. Menika ngaten. Dumateng kulawarga ingkang tinilar, mugi-mugi saged nampi lelampahan menika kanthi tabah pinaringana kegiatan kangge pingkas raos kita satemah saged nglajengaken kewajibanipun lan netepi jejering warga masyarakat kados sakawit. Dumateng para pambela sungkawa ingkang taksih kagungan kalodhangan wekdal lan longgaring panggalih, kula suwun nyampurnakaken anggenipun taksiyah ngantos paripurna pametaking layon ing Sasanalaya Semaki. Dene awit wonten kabetahan sanes satemah saperangan boten saged nderekaken lampahe upacara pametaking layon, kula ingkang nyuwunaken pamit lan ugi nyuwunaken gunging pangapunten. Makaten atur kula minangka wakil saking para pambela sungkawa mliginipun warga Kampung Bajira Sanggeran Ngayogyakarta. Kathah lepating atur kula nyuwun agunging pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula aturaken kundur dhateng kadang pranoto cara nuwun. Dados pangalembono menika nek sing malembono wis wakil keluarga kurang pas. Nggih, kados ingkang napa? Nggih. Kesaken kula wingi. Dados kirang pas pangalembono tumrap keluarga ingkang pun aturaken nggih menika wau. Lek gerah iki wis suwe pamane. Lajeng keluarga ora kurang-kurang ning budidaya supaya beliau iki waluya temain jati, jati temain waluya. Menika tegesé kembali sehat. Waluya temain jati, jati temahan waluya. Menika jeneng dikarepe sehat. Waluya temain jati. Menika lajeng seda rikala dinten menapa. Nah, keluarga nggih milar putra pinten wayah pinten mangke kasarekaken dhateng pundi. Ya menika informasi-informasi ingkang dipun wedharaken dening wakil keluarga dene gayut kalian menika wau menapa ngunggulake utawi ngangkat swargi menika saking pihak masyarakat. Dados paribasan nek tembung iki ya objektif. Objektif nalika wakil masyarakat ingkang ngaturaken kebaikan-kebaikan dari swargi utawi almarhum. Menika ngaten. Sorry, Pak. Wonten
kata-kata dumateng pambela sanggawa ingkang kagungan Kalau dalam dalan itu nek misalnya kata-kata itu sampun dipun ucapan kalih napa kalih Pambagi Harjo. Nggih. Niku mboten apa sing kemarin. Tidak apa-apa. Jadi sekaligus sing wakil warga menika ya paribasa nganting karo wargane. Sing duwe pelonggaran waktu ya ayo bareng-bareng neng makam disampurnake ngene takziah. Lajeng secara wakil warga matur kepada pihak keluarga dene upamane ana sing ora iso ndereke aku sing jaluke pamit. Menika dados MC juga ana nggih. Maksudnya MC saged nggih. Nek pun diucapke Pambagi Harjo MC Saged ndak apa-apa. Nek MC mboten perlu jaluke pamit nek ora iso nah tetep napa siji Pambagi Harjo kalau wau. Nek sing duwe kalau kedangan wekdal kula suwun nyampurnaken anggenipun takziah wonten ing dumugi Sasana Loya Semaki dene menawi wonten kakutan sanes satemah kedah jengkar saking papan menika kundur ngindaraken sugeng kundur. Menika sing Pambagi Harjo. Nah, terus diaturke wakil warga. Wakil warga nggih ngaten. Dumateng para warga Kampung Bajiro Sanggeran entase kalau kagungan kalau dan wekdal semoga kula dherekaken mawon. Nyampurnaken takziah tumuju dhateng pasarean Semaki alit dene ingkang kagungan kabetan sanes para matur kula ing pamitaken menika mboten saged nderekaken. Dua. Yang ketiga, sadurunge di napa aturke Mbah Kaum, nah iki mesti nggih ngambali. Dumateng para takziah utawi para pambela sungkawa entase kagungan kalau dan wekdal sumangga nyampurnakaken anggenipun takziah ngantos paripurna pamitaking layon wonten ing Sasana Loya Semaki. Dene kula warga sampun kacawisaken kendaraan kalih bis. Sampun jemawis wonten ing Semaki. Pamane ngaten. Saged ndak masalah. Pak Faisal yang sewu. Misalipun ingkang kagungan dalem menika ngaturi warga supados derek tahlilan misalipun. Nggih. Jadi badhe wonten tahlilan selama 3 dinten ngaten nggih. Nah, bisa enggak wakil masyarakat menika mengingatkan atau mendorong atau mengajak maka monggo nanti kita monggo mangkin dalu mulai mangkin dalu saged sareng-sareng kirim doa tahlilan wonten dalam tuh kita itu sakit mboten nggih atau enggak? Sakit sangat, Pak. Sakit. Sakit sangat. Dados sasampunipun pertama menika yang sik medharke jelas Pambagi Harjo. Tuan rumah nggih. Tuan rumah nggih, mangke kasuwun menika wiwit dinten menika ngantos 3 dintenipun suwargi kasuwun rawuh badhe isya kangge menika medhar. Yen ora MC. Lagi nek sing menang ini Pambagi Harjo karena wakil keluarga. Nah, sasampunipun menika mangke pamanipun saking wakil warga ngajak malih saged. Karena sudah diwedharke karo Pambagi Harjo. Mangke saka tuan rumah kuwi wis medharke. 3 dina iki katuran rawuh. Dari wakil warga menika ngengetaken paribasanipun padha karo menika wau. Nyampurnakaken ngantos dumugi ya. Nggih, saged MC menegaskan lagi. Nalika badhe nutup, mereka pun tegaskan lagi saged. Dados menawi sacara menapa nggih? Sacara urutan ngaten pancen sing paling berhak medharke keinginan keluarga menika Pambagi Harjo. Nggih. Pambagi Harjo. Sama seperti ketika upacara atau acara-acara seremonial. Meskipun MC menika sampun pikantuk data komplit paribasanipun, data tentang acara ini, kenapa acara ini dilaksanakan dan sebagainya. Ning nek sing ketua panitia durung laporan secara rinci data menika MC aja nggih, jangan membocorkan, mendahului. Karena dong iki hak Pambagi Harjo atau laporan ketua panitia apa maneh. Acara ini
selenggarakan oleh dibantu oleh sponsor ini ABCD, dihadiri oleh perwakilan dari sekian kabupaten kota se-Indonesia dan sebagainya. Nah, menika sing medarke ngoten menika. Panitia. Oke, nah setelah itu baru nanti MC bisa, karena sudah diinformasikan awal. Nah, baru MC baleni sah-sah mau. Nah, mereka jenenge orang ndas-ndasi. Nah, cara padha karo nalika mangke upamane serah panampi. Serah panampi menika ya prayogane MC ya ora sah ndas-ndasi. Liren ora sah ndas-ndasi menika cukup upamane sasampunipun pambagyareja. Lajeng dari pihak desa nggih untuk memberikan sambutan hari bahasa. MC cekap kasuwun dumateng Bapak menika medhar pangandika. Cukup rasa perlu MC ngaturi keparenga wakil saking kadang pisan amasrahaken bla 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 bla. Ki dikte jenenge masrahaken dadi kon masrahke. Ning cukup keparenga medhar pangandika. Perkara engko le ngendika ki arep masrahke apa ora menika hake tamu. Oh, malah pamitan. Arep pamitan. Nah, itu kok. Kadang kala wonten kelakon lho masrahke iki wis ngetupru suwe banget ki lali rung dipasrahke kok. Malah pamitan. Nggih. Nah, menika sakwise saking pihak desa menika masrahke, oh ngerti nek iki wis tembung masrahke lagi MC bisa atur nek menika pasrah saking pihak desa. Nah, menika tata caranipun utawi tata etikanipun ngoten. Mung kala mangsa bab-bab kados mekaten menika boten dipun gatosaken. Boten dipun gatosaken mung sing baku aku iso omong nang ngarepe wong pacar. Wes. Boten dados menapa menika salah satu modal wangi ya. Perkara ku ana salahe, ana kurang benere menika proses. Nggih, proses. Boten sah ajros. Saking ajros ya ajros. Ajros. Menika mekaten gayuh kalian menapa? Layon utawi lelayu utawi seripah. Dados sanget cekak aos wonten ing mriki saupami badhe dipun napa kembangaken nggih sumangga saged kemawon ing rasa dawa-dawa. Rasa dawa-dawa wonten menapa seripah menika. Dados pamenipun anggenipun ngendika menika 3 sampai 5 menit. 5 menit wis dawa banget. Nggih, nggih. Wis dawa. Tapi memang produk MC, produk latihan dan tidak itu barangkali memang beda ya. Ada pendidikan lah, maksudnya ada wonten pendidikan. Kayaknya berbeda kayaknya. Bilih wonten bab-bab ingkang lajeng tinarbuka. Ngopo to kok ngene? Nggih, nggih. Kok ngono? Dan wow Pak, ingkang kadang-kadang MC berlebihan, ngendas-ndasi, mendalui cerita macam-macam itu kan memang apa ya? Sering nih kalau sering wonten Kang menika Kang. Nggih. Anu ki mangke gayuh kalian wakil warga menika sing ngaten. Wonten kanca kula niku ya wis MC wakil kula warga. Dadi dijaluk saking masyarakat sebagai wakil keluarga. Lah dumugi papan kangge napa? Papanipun besan wonten mriku pun gelarken elektron utawi campur sari ngono. Nah, sadurunge acara mulai iki trimo nyanyi sik, waduh. Menika badhe nyusut kaluhuran. Dados jenengan kadhawuhan utawi nampi ayan wakil keluarga nggih tetep jaga wibawa. Iya, iya. Jaga wibawa. Upaminipun mangke katuran nyanyi utawi wonten ngriku dipun gelaraken nangko nek pas ramah tamah atau apa menika suasananipun sampun beda. Ning menawi sadurunge acara omah glenggeng sik nembang sak menika kirang pas. Apalagi joget oleh penyanyi. Kewibawaannya utuh. Ya, tidak mboten jaga marwah. Ya, mboten jaga. Tetap kudu jaga martabat. Raja merajake dawuh nggih. Merajake sing dawuh karo merajake tempat di mana itu
dilaksanakan kalian merajake tempat asal. Kadang lo Nggih. kok urung masrah ku malah nembang glengkeng kok nek cara kono ngono wae. Nah, nanti kita Sistem mulai. mesake besane nggih. Nggih, menika wonten pitakenan gayut menika. Pak nyun sewu menawi ingkang wau ingkang Bapak ngendika menapa bunga sambuja itu memang simbol kematian ya. Menawi saking keraton kadosipun ngaten ingkang pun kersakaken. Wong ingkang ngendika menika saking Widya Budaya, dadi Departemen Kebudayaan Keraton. Widya Budaya, Departemen Kebudayaan Keraton ingkang ngendika salah setunggal pengagengipun Kanjeng Raden Tumenggung Widya Winata. Di rumah-rumah itu kan nonton kathah bunga kamboja. Nek kula piyambak ya ora. Nggih setuju Pak, kita memang perlu buang itu berarti. Enggak. Dados napa semboja saged kemawon dipun tanem wong nyantanipun semboja ki ana pigunane. Ana pigunane. Ning mbok bilih menika identiknya semboja ki tanaman kuburan. Nah, lajeng puring menika ya identiknya dengan tanaman kuburan. Menapa puring nggih? Puring. Oh, kuning merah niku. Kuning merah menika puring raja, puring lancur, puring hutan mas, puring tir, macam apa. Menika teridentifikasi iki tanaman yang kuburan. Nah, merganipun rak benjing nyadran, benjing menika rak badhe nanam wit gambir wonten ing makam ageng Gambiran gitu kan. Wit gambir wit napa nggih, Pak? Nate pirsa anu, Pak, menapa kangge nginang menika? Jambe. Boten, dados gambir nggih, mris mangertos nggih. Nggih menika rak hasil getah pohon gambir. Lho, menika sanes saking Pinang to. Gambir. Dede, Pinang ya. Dados jambe piyambak, lajeng gambir piyambak. Oh, kalau ngenten gambir saking Jambe mboten nggih. Boten, wonten tanah Jawa menika dusun ingkang namanipun Gambiran kathah. Ning kota wonten Kampung Gambiran Bulakjo. Wonten tapi berbah wonten ya, Mas. Lor dalan niku ketara wonten Gambiran ya. Terus Cangkringan Sleman kan Jawa wonten Gambiran. Daerah Jawa Timur ini Jawa wonten Gambiran. Stasiun juga Gambiran. Ya, stasiun Gambir. Artinya kemungkinan di Jawa menika ora sentra menika. Ning kok wite ra ono. Wite ra ono. Lajeng kanca-kanca menika ekspor atau impor saking Sumatera. Karena Sumatera menika produksi gambir sangat tinggi sehingga diimpor ke India. Ning ora ono kampung gambiran ning Sumatera iki. Malahan. Oke. Nah, makanya jo kula dodo kok golek wit gambir ditanam nang kampung gambiran sebagai ciri khas. Peganipun wonten Yogyakarta ora kathah kampung yang teridentifikasi dari nama pohon, nama vegetasi. Ning wite ora ono. Kecuali gayam. Nah, kene Pak RW niki gandu wonten wite mboten Mas? Gandu itu jeneng wit. Wit napa? Gandu. Nggih. Oh, ana gandu. Nek gandu nek bahasa Jawa dengkul ta, Pak? Napa? Dengkul itu gandu. Dengkul niku jengku. Oh, jengku bukan gandu. Gandum niku Bendro. Pramila nang Klaten ana jenenge daerah Bendro Gadungan. Jadi Bendro niku wohe mirip pete ning sak dedeg ngono dhuwure. Dadi bijinya itu sekian-kian niku. Nah, wohe Bendro menika namanipun wohe gandum niku namanipun Bendro. Nah, niku cita-cita kanca-kanca wonten ing Gambiran. Wah, ini malah belajar tekan ngetitik. J, mobilnya wonten kepareng nyobi, monggo. Mbak Penny.
Mbak Beni on nyemak nih namanya. Mbak Iya Beni Pak, untuk nanti. on. Oh, lagi makan Eh, ya. ya yang lain dulu aja. Pak, Oh habis ini ya, baru yang saya lain dulu. boleh. Oke. Mbak Beni udah laris manis itu. Terus Oh, laris-laris amin, ya. amin, amin. Ya, alhamdulillah. Pangestunin Bapak. Ya. Udah lihat di TV di mana-mana di TV mana Pak? TV Bruwet. di Instagram, di TikTok, wah, udah alhamdulillah. J, Manggung sangat. monggo Pak Widodo, badhe nyobi. Boleh nih, saya udah lama nggak nyoba nih. Tapi Sarono memang kan. masih gresek-gresek nih Pak, iya saya nggih. Boten napa-napa. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saestu matur nuwun dumateng kadang Panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, para pepunden saha para pembela sungkawa ingkang kinurmatan. Sumangga tansah kula dherekaken munjukaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang ruping dumados menika. Ingkang sampun paring berkah kawilujengan satemah saged taiyah ing wanci punika. Inggih tumut bela sungkawa awit sedanipun Bapak Sayati Wawiro Rejo. Sholawat ugi salam mugi tansah rumentah wonten ngarsanipun. Rumentah. Oh, rumentah bukan rumentah. Oke. Rumentah itu konjuk ya. Rumentah itu tercurah. Oh, terjun. Oh, iya. Sholawat sarta salam mugi tansah rumentah wonten ngarasanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun benjing ing yaumul kiamah. Amin. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Ibu Sumirah Pawirojo sakeluargi ing sakeluargi saged nggih Pak, atau sakeluarga? Keluarga nggih. Oh. Kalau sakeluargi nggak boleh ya? Nggak, bukan. Nggih menika anu menapa nek ditembuke dadi kaya krama desa. Oh, nggih malah awon ya. Kepengen apa saking kepengen ngurmati dateng Malah wale. Baik. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Ibu Sumirah Pawirojo sakeluarga. Ing wekdal punika kula ing mriki minangka wakil saking para pambela sungkawa. Mliginipun warga masyarakat Kampung Bajiro Saranggrahan Ngayogyakarta. Ngaturaken nderek bela sungkawa awit sedanipun Bapak Sayati Pawirojo. Tinimbalan kundur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nalika sugengipun panjenenganipun suwargi Bapak Sayati Pawirojo saestu satunggaling warga masyarakat ingkang sae bebudenipun. Kathah sangat labuh labetipun suwargi tumrap warga masyarakat. Mliginipun ing Kampung Bajiro Sanggrahan ingkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggal. Pramila awit sedanipun Bapak Sayati Pawirojo warga Kampung Bajiro Sanggrahan saestu rumaos kecalan satunggaling panutan ingkang saged kangge tepa palupi. Namung panjurung donga ingkang saged katur mugi-mugi konturipun suwargi Bapak Sayati Pawirojo dhateng kasedan jati katimbalan kundur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ing ngapunten itu dipun apunten nggih. Saged. Yes. Dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun. Dipun tampi sedaya amalipun. Pinaringono papan ingkang minulya lan kalebet golonganipun umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo kanthi husnul khotimah. Amin. Dumateng keluarga ingkang tinilar, mugi-mugi saged nampi lelampahan punika kanthi tabah. Pinaringono kegiatan kangge
Bengkas. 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 Nggih. Pinarengono kegiatan kangge bengkas raos dur kita. Satemah saged nglajengaken kewajibanipun lan netepi jejering warga masyarakat kados sakawit. Dumateng para pamila sungkawa ingkang taksih kagungan kalodhangan wekdal lan lunggaring panggalih, kula suwun nyampurnakaken anggenipun takyah ngantos paripurna pametaking layon ing sasana loya semaki. Dene awet wonten kabetan sanes satemah saperangan boten saged nderekaken lampahing upacara pametaking layon, kula ingkang nyuwunaken pamit lan ugi nyuwunaken gunging pangapunten. Mekaten atur kula minangka wakil saking para pamila sungkawa mliginipun warga Kampung Baciro Sangran Ngayogyakarta kathah lepating atur saestu kula nyuwun agunging pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun wekdal kula aturaken kundur dhateng Kadang Pranatacara. Matur nuwun. Wih, tepuk tangan buat Pak Widodo. Nah, alhamdulillah. Nggak dengar tepuk tangannya. Ben saya menika wau wekdal kirang langkung 3 ngantos 9 menit. Wah, itu sudah Wih, Pesan boten betul. boten apa? Boten gladrah. Berarti bagus ini, Pak. Nggih, cekapan. Nggih. Sauger anggenipun panjenengan menika anggenipun ngendika utawi maos menika las-lasan. Boten kesesok. Menika sampun medium. Tadi medium atau cepat atau Medium, Pak. medium? Medium, nggih. Jadi ora kecepetan ya ora kalonen. Kecepatan itu kayak ke susu-susu. Nggih, kecepatannya ke susu. Nggih. Nek kalonen kesane moco. Dados lentreh. Lentreh nih, kurang semangat juga. Nggih. Lambat laksana gitu. Matur nuwun. Mbak Penny. Matur nuwun, Pak. oke, boleh Pak. Yo. Ini remedi kemarin ya, semoga lebih baik dari kemarin. Ini Mbak Penny kan sudah artis lah ini, jadi sudah. Oh. Nek bahasa Jawa melempem ini, Pak. Ini Mbak Penny sudah. Ini salah satu. Ayo on cam. Saya coba ya. Mbak Penny on cam. Waduh, saya nggak pakai jilbab, Pak. Oh, ya, Pak ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Kadang Pranatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, para pepundhen, saha para pambela sungkawa ingkang kinurmatan, sumangga tansah kula nderekaken monjukaken muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah kawilujengan satemah saged takziah ing wanci punika inggih tumut bela sungkawa awit sedanipun Bapak Sayadi Pawirorjo. Sik. Nggih, pripun Pak? Cobi jenengan le maca ora karo semu mesem. Oh, boten kalih mesem nggih. Ulangke no, nggon takziah e. Oke. Nggih Pak, siap. Boten kalih mesem Pak. Nah, gitu. Lawang kalau ben bar tunangan kok ya, bar tunangan acara tunangan ya mesem. Ke bawah mesem. Kan MC kan sedo ini ki. Nah, nggih, dadi ketika kita apa tadi nenggon layatan. Berarti nenggon layatan kuwi suasananya suasana duka. Nah, suasana duka berarti nadane nada gembira. Oh nggih. Nah, nenggo yang lain selain suasana duka panjenengan le ngendika memang kudu mesem. Karena ketika ngendika karo mesem karo ora, neng kuping iki cetha beda. Siap Pak, siap. Neng kuping beda. Nah, menika karena audien menika ora mboten namung mirsani ning ya mirengken. Oke. Nah, pramila nalika pamane kon mantan ya memang harus dengan senyum. Nah, senyum ki tetep gantemo ana suasanane renyah.
Nek Nggih. napa nggon untuk kita kesedihan ya paling ora rada didake. Nggih. Tanpa ekspresi. Ah, Nggih, Pak. Kula lanjutke nggih. nggih. Sholawat serta salam mugi tansah rumentah wonten ngarsanipun Nabi Agung Muhammad Salam. ingkang tansah kaantu-antu safatipun benjing ing yaumul kiamah. Amin. Kepareng matur dumateng panjenenganipun Ibu Sumirah Pawirorjo sakeluarga. Ing wekdal punika kula ing mriki minangka wakil saking para pambela sungkawa mliginipun warga masyarakat Kampung Bajira Sanggrahan Ngayogyakarta ngaturaken nderek bela sungkawa awit sedanipun Bapak Sayadi Pawirorjo tinimbalan kondur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nalika sugengipun panjenenganipun suwargi Bapak Sayadi Pawirorjo saestu satunggaling warga masyarakat ingkang sae bebudenipun. Kathah sanget labuh lebatipun suwargi. Labuh labet. Oh, Labuh kata- labet. labuh labet. Nah, Oh nggih. Kathah sanget labuh labetipun suwargi tumrap warga masyarakat mliginipun ing Kampung Bajira Sanggrahan ingkang boten saged kula sebataken satunggal mbaka setunggal. Pramila awit sedanipun Bapak Sayadi Pawirorjo warga Kampung Bajira Sanggrahan saestu rumaos kecalan satunggaling panutan ingkang saged kangge tepa palupi. Namung panjurung donga ingkang saged katur mugi-mugi kondur. Mugi-mugi kondoripun suwargi Bapak Sayadi Pawirorjo dateng kasedan jati katimbalan kondur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sedaya dosa kalepatanipun. Ingapunten. Pripun? Wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingapunten Oh. sedaya dosa kalepatanipun. Oh nggih. Wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingapunten nggih. Ingapunten ya. Ingapunten utawi dipun ngapunten. Oh nggih. Ingapunten sedaya dosa kalepatanipun dipun tampi sedaya amalipun pinaringana papan ingkang minulya lan kalebet golonganipun umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo kanthi husnul khotimah. Amin. Dumateng keluarga ingkang tinilar mugi-mugi saged nampi lelampahing punika kanthi lelampahan. Kanthi nggih saged nampi lelampahan punika kanthi tabah pinaringana kekiyatan kangge bingkas raos tuh kita. Satemah saged nglajengaken kewajibanipun lan netepi jejering warga masyarakat kados sekawit. Dumateng para pambela sungkawa ingkang taksih kagungan kalodhangan wekdal lan longgaripun panggalih ya Pak. Nggih, Panggalih. Kula nyuwun nyampurnaaken. Kula nyuwun nyampurnaaken anggenipun takziah ngantos paripurna.
pametaking layon ing sasana loya semaki. Dene awit wonten kabetahan sanes satemah Saperangan. saperangan boten saged nderekaken lampahing upacara pametaking layon. Pametaking layon. Pametak ing. Oh, pametaking. Oh, nggih. Nah, Upacara pametaking layon. Ingkang kula nyuwunaken pamit lan ugi nyuwunaken gungging pangapunten. gunging. Oh, gunging. Gunging. Oh, nggih. Gungging. Gunging. Nah, Gunging. saka tembung agunging. Agae. Oh, nggih. Kula ingkang nyuwunaken pamit lan ugi nyuwunaken gungging pangapunten. Mekaten atur kula minangka wakil saking para pambela sungkawa mliginipun warga Kampung Bacira Sanggrahan Ngayogyakarta kathah lepating atur kula nyuwun agunging pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula aturaken kondur dhateng Kadang Pranatacara. Nuwun. Beda toh suasanane ketika panjenengan menggunakan nada rendah nyudoli mesem karo sing awalan wau. Nggih, benten Bapak. Nek kalih pas Penny pertama kali niku sing MC lelayu niku kalih sing niki mending pundi napa tesih sami mawon, Pak? Pun niki maksudnya untuk MC lelayu pun nggih tetap dengan nadanya nada rendah karena suasana kita, suasana sedih. Oh, berarti langkung kusuk ngoten nggih. Nggih, langkung kusuk. Berarti Penny bacanya sudah ada peningkatan dikit ya, Pak ya? Udah Ya, bagus ya. dah. Cuman kalau saya boleh komentar, nyuwun sewu Pak Pasar. Logat Sunda memang agak berbeda dengan logat Jawa. Jadi logat Sunda itu Terasa ya, Pak, ya? pametaking itu kan apa ya? Nggak ada kalau Sunda itu pak itu kan nggak usah pakai k, pa saja gitu loh. Ya toh. Memang Iya, itu mungkin ya, Pak. ya. Tetap ketok beda nggih, Pak nggih. Ya, tapi justru itu yang menarik, malah menarik itu nanti. Ya, oke. Jadi nego layatan nggih nadane rendah, buatan perlu renyah untuk ya para pelayat yang dari Kulon Progo mana tepuk tangannya? Jenenge layatan kok. Atau malah hidup almarhum. Wah, Pak Widodo puas sih. Posting Penny niki. Hidup almarhum. Agak politik. Pak dosen nyuwun sewu ingkang paragraf keempat itu tadi kok ada rasa double mboten double nggih. Yang punduripun menapa ngatur. Oh nggih. Mangga pun nganu saged pun ringkes saged. Kondur wonten ngarsanipun Gusti katimbalan menika wau nggih. Nggih. Berarti perasaan saya ada unsur kayak double tembung kondur. Nggih. Nggih. Wis saged dipun wahi. Oh nggih. Matur nuwun. Mas Sarono sik no Mas nggih, Mas Sarono sik. Pak. Nggih. Yang nek kula mboten maca niku ning kula ajeng dijeke saged. Wah, bagus ini. Wah, mantap ini. Enten seripa. Nggih. Terus kula yang MC ini tahlilan. Oh, nggih. Kula MC tahlilan. Nggih. Boleh. Wah, ini sudah profesional. Iya ini. Udah premium ini kelasnya. Oh, begini. Lewat kita Pak Widodo. Dalam kita belajar. Lewat kita Pak Widodo. Iya, kita belajar dari ini. Mereka. Ini anu Mas Sarono. Nek lagi kerokan rasa diparani, mungkin sing anu MC-ne kula. Oh. Kerokan diparani. Nggih, monggo. Nyuwun sewu. Boten ateges ngirangi kamardikan panjenengan sami anggenipun lenggah sowan pangandikan gegandhengan sampun tungkap titiwanipun sumangga adicara majelis donga wonten dalem punika enggal kawiwitan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng para sesepuh, ini sepuh, aji sepuh, dinangkung dumateng panjenengan Bapak Kyai Haji Basuki Abdullah ingkang satu pinundi saha pinabekten. Dumateng panjenengan Bapak Dukuh, Bapak Iswanto sarjana agama, lan dumateng para bapak sedaya ingkang kawula hormati. Lan rumiyin sumangga kita tansah ngaturaken puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring maneka nugraha dumateng kita sedaya. Mungkin enten kesalahan langsung Iya. dikat ya, Pak. Mano cara murid mungkin. Mboten langsung dikat kaji kula ngerti sing salah. Oh, oke. Untuk nganu maksudnya ndak penjenengan konsentrasinya malah biar Ngoten. nggih, langsung sik wae ora apa-apa. Langkung kita tansah ngaturaken puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring maneka nugraha dumateng kita sedaya ingkang arupi kesehatan, kesempatan, taufik hidayah sarta inayahipun sehingga wonten ing dalu punika kita saged minangkani menapa dados atur undanganipun keluarga wonten ing dalu punika. Mboten kesupen sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi benjang wonten ing dinten yaumul kiamah kita sedaya tansah pitatuk syafaatipun. Amin. Para bapak, para lenggah ingkang tansah bagya mulya. Keparmo kula wonten mriki mudi dawuh dados tanging basa panjenenganipun Ibu Gunarsih saha sedaya keluarga kinen amargi matur. Ingkang sepisan saestu sinadyan dirandhat sedaya keluarga ngaturaken pambagya kasugengan awit rawuh panjenengan sedaya. Mugi awit karawan panjenengan sami tansah saged anambahi ketentreman saha remening penggalih sedaya keluarga. Lan mugi-mugi tindak panjenengan sedaya wonten ing papan punika kalebet salah setunggaling amalan silaturahim ingkang samangke tansah pikantuk piwales ganjaran saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun saestu sedaya keluarga nyuwun ageng pangapunten ing mbok bilih anggenipun nanggapi sae anggenipun caos pakurmatan palenggahan saha pasugatan kirang ngranani wonten ing ngarsa panjenengan sami saestu sepisan malih keluarga namung saged nyuwun ageng pangapunten. Ingkang kekalih saestu panjenengan sedaya kasuwun tindak wonten ing papan punika inggih saperlu kasuwun donga pangestu saha gotongipun maos-maosan kalimah thayyibah puji dzikir tahlil ingkang ancas tujuanipun kangge ngintun arwah para luhur linangkung panjenenganipun swargi Bapak Subarkah ingkang rikala dinten Jumat ingkang kapengker sampun katimbalan mundur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi awit saking mugi-mugi kanthi wasilah wawasan kalimah thayyibah samangke sedaya dosa kalepatan almarhumah saged kaapunten sedaya amal kesaenipun saged katampi lan mugi-mugi kalebet sedaya ingkang husnul khotimah. Amin. Para bapak, para lenggah ingkang kawula hormati, sumangga majelis donga wonten dalu punika kapurwakan kanthi wawasan umul kitab Al-Fatihah. Nggih.
Matur suwun mugi-mugi kanthi waosan umur kitab Al-Fatihah kala wau majelis donga kondel punika saged rancak nir ing sami kula. Amin. Para bapak menggah ingkang tansah kawula hormati. Awit saking suka bengahipun keluarga panjenengan kacaosan unjukan saudara ingkang sampun kaladosaken wonten ngarsa panjenengan sami saestu kasuwun kaunjuk sarta kadar kanthi madhun margane penggawe. Amrih berkahipun sumangga kita ndonga sarengan kula dherekaken. Mbok bilih ngunjuk sarta dasar wake sangka penggara cekap saestu lampahing pimpinan majelis donga kita sumanggaken dhumateng panjenengan Bapak Rois, Bapak Nurwanto sak cekapipun. Kapun tahlil. Matur suwun nyuwun ngapunten ing mbok bilih kepareng kula angambari atur. Sepisan malih saestu keluarga matur aguning panuwun awet karuan panjenengan sedaya. Mugi-mugi amal kesenan panjenengan tansah pikantuk piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lan kangge ngatami majelis donga wonten punika saestu keluarga ngedalaken sedekah dhumateng panjenengan sami kasuwun kasta kondur pinangka berkatan. Pungkasane ngatur ing mbok bilih pungkasane ngatur kula minangka pranatacara ing dalu punika nglenggono tentu kathah kalepatan anggen kawula nderekaken lampahe majelis donga wonten punika. Sepisan malih saestu kula nyuwun lumunturing sih samudra pasami. Saking kula sumangga kita tutup kita pungkasi majelis donga wonten punika kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Saking kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Siap. Setunggal catatanipun. Luar biasa. Sudah. Nggih, jenengan sing nganu. Dadi ketika kula ngrungokke niku isih ana kesusune. Dadi mungkin iki bar iki njuk apalane apa nek ya? Balone. Ah, pramila catatan perlu. Ya catatan perlu. Menika dados supayane mboten kesesot. Nek materine ngerti. Materine paham apa to sing arep tak pedharke, apa to sing tak omongke, lah menika badhe menep. Menika lajeng gayut menapa speed menika wau perlu dipun sudos kedhik supados boten jujur. Nah, lajeng tembung-tembung menika perlu dipun benahi. Sik nomor, Pak. Kathah. Boten apa-apa ya nek kula apa sinau nggih ngaten iki. Sinau ngaten iki. Terus ketika ada sesuatu yang kurang tepat kita benake, ya itu sebagai hasanah. Nyuwun sewu. Nuwun sewu. Dadi nek permisi menika nuwun sewu. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggan utawi wawan pangandikan bawanipun wekdal sampun dumugi titi wanci. Semoga pengawasan utawi majelis doa. Nah, pamanipun lumrahe tembunge doa nggih, doa mboten napa. Nek teng daerah panjenengan donga ya wis donga pamanipun. Majelis doa menika tumuli kawiwitan. Enggal menika enggal kawiwitan. Enggal menika memiliki arti lain baru. Jadi double teges. Enggal baru karo enggal segera. Nek tumuli menika hanya satu artinya, segera. Linangkum dumateng ngarsanipun Romo Kiai Pak Ustad. Bukan linangkum. Linangkum menika linuwe. Nek sing dikalebet terlebih atau terkhusus terutama menika langkung. Oh, langkung. Nggih, dadi linangkum. Linangkum menika linuwe. Pamanipun Pak Widodo menika piyayi linangkum. Lagi
ketemu wis ngerti sing diarep diaturke gak amane ngoten. Nggih, rinangkung tuwa. Alus ya luwih. Langkung-langkung sampun. Nek mboten luwih-luwih lho. Oh, langkung-langkung. Nggih, langkung-langkung. Langkung-langkung Romo Kiai utawi Ustadz sinten menika langkung-langkung dadi linangkung. Terus kangge nyebat jabatan menika mboten mawi Bapak Ibu. Atau supaminipun wonten ing ngriku papanipun wonten dukuh pundi. Ingkang satu kinurmatan, paling ingkang kinurmatan ugi dukuh kocoran Bapak Heru Mustofa. Oh, Nggih, dados mboten kok ingkang satu kinurmatan Bapak dukuh kocoran Bapak Heru Mustofa. Dados ingkang mawi Bapak Ibu menika asmanipun, utawi namanipun. Nek nggon jabatan menika mboten mawi Bapak Ibu. Ingkang satu kinurmatan Kepala Kundo Kabudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta, Ibu Dian Laksmi Pratiwi SSMA. Apa meneh ngoten. Dadi sing nganggo Bapak Ibu asmanipun, nek jabatane boten perlu. Kejaba nek niku apa ya tembunge iki panyeluk. Pak Lurah, Pak Dukuh, nek panyeluk niku. Nek digo menapa acara nggih ora wangun. Dumateng Pak Dukuh sumangga aku tetap dumateng Bapak Heru Mustofa minangka jejaring dukuh padukan kocoran sumangga. Lah menara luwih nyaman ngan di telinga. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, dados tembung kawula menika bukan bentuk krama saka tembung kula. Dadi ngokone menika aku. Ngokone aku terus dadekke krama kula. Krama inggile nggih kula. Dados kawula menika bukan bentuk krama inggil dari kula. Kawula menika nah secara napa pengertian adalah rakyat. Rakyat nggih. Rakyat menika kawula. Dados nganggo menapa insidental kados ngaten menika cekap kula ingkang kula hormati utawa ingkang kinur menika ngaten. Kesempatan menika kalodhangan. Kesempatan menika salane kalodhangan. Wonten ing kesempatan menika ning nek sing terbersit teng kepala menika kesempatan culuke. Tinimbang sing metu kuwi. Wonten kesempatan kalodhangan. Nah, tadi tetap ketik sing yang melintas menika kesempatan culuke kesempatan. Saengga menika bukan bentuk Jawa dari kata sehingga. Jadi saengga menika bukan bentuk Jawa dari kata Indonesia sehingga. Saengga dalam bahasa Jawa tegese seperti. Saengga seperti. Nek sehingga dalam bahasa Indonesia nek digawa ning Jawa dadi satemah. Satemah kula panjenengan sedaya ta satemah panjenengan sedaya lan kula saged hangestreni majelis doa wonten ing dalu menika. Matur nuwun Bapak Ibu sampun minangkani atur undanganipun keluarga. Undangan menika sedahan. Oh, sedahan. Sedahan menika undangan. Oh, kok kurang tak dengar ya. Sedahan. Jadi nang Yogyakarta nalika ada surat undangan, menika surat undangan menika sedahan. Dados upaminipun dipun rakit ngaten. Gunging panuwun kaaturaken dumateng Bapak Ibu para tamu ingkang titi wanci dalu menika sampun kepareng minangkani sarining serat sedahan. Utawi atur ulem ingkang sampun katur sawetawis wekdal kawuri. Ulem berarti sedahan sing khususan biasa. Diulemi. Dadi ana uleman, ana sedahan. Artinya padha undangan niku. Nek sedahan menika limrahe menapa surat ulem niku biasane ijoan. Ijoan menika diparani langsung secara lisan.
Tapi rumiyin wonten lho Pak, ulem-ulem itu wonten, rumiyin wonten. Serat Ulam-ulam wonten nggih. serat Serat ulem-ulem. ulam-ulam. Nggih, rumiyin Nggih. wonten. Saniki pun Nggih. mboten wonten nggih. Betul wonten. Nah, menika napa sedahan menika? Sedahan menika sedah menika suruh. Berarti ketika sedahan menika suruhan dikon kon teko. Oh, ya. Simbol malih nggih. Simbol. Sedahan. Nggih, terus ingkang sampun utawi undangan nggih mboten ana apa pamane kebingungan iki tegese Nggih, apa? nggih. Sing baku panjenengan nalika ngucapaken satunggaling bab menika mangertos dhateng tegesipun. Matur nuwun ing dalu menika panjenengan sampun pareng rawuh minangkani undangan saking kulawarga. Boleh. Para lenggah dongipun para lenggah para rawuh menika secara kebahasaan kurang pas. Ning gandeng wis kaprah dadi umum. Mergane lenggah karo rawuh menika kata kerja. Nek kata kerja menika ora nganggo para. Sing nganggo para menika kata benda. Para tamu. Para bapak, para ibu. Rawuh menika kata kerja. Nek kata kerja ora iso kai para. Rawuh menika kata kerja. Dahar menika ya kata kerja. Nek dikai para dahar boten gelem. Oh, nggih, Para nggih. bapak, para tamu, para ibu, ora. Para tamu ingkang minulya menika sampun lumrah. Lajeng nek majelis jamaah saged. Nek wis jemeni jamaah rasa nganggo para. Karena jamaah sudah menyatakan banyak. Menika anu lho, tata bahasa. Nek saupama panjenengan nalika ngaturaken para jamaah ingkang minulya ya ora apa-apa. Nek secara tata bahasa menika kurang tepat karena jamaah menika wis akeh. Para itu menunjukkan banyak. Jadi sing nganggo para menika prayoginipun ada para bapak, para ibu, para tamu. Nah, jadi para lenggah, para rawuh menika nek secara tata bahasa kurang pas ning gandeng wis kaprah ya ora masalah. Nek panjenengan pirsa, maksudnya pirsa oh iki dong iki kurang tepat ning gandeng wis kaprah. Dan masyarakat mengetahui apa sing dikarepke, it's okay. Kinen kalau wau sampun laras, kinen menika saking tembung ken. Kinen media kula sepat kinen matur wonten ngarsa panjenengan. Kinen menika saking tembung ken. Ken menika tembung Kengken. nggih kengken. Kengken. Menawi dipun dawuhi sepundi Pak? Menapun Nampi dawuhi. dawuh saged Nampi dawuh. pamanipun nggih nun sewu kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit mundi dawuhipun. Mundi dawuh. Mundi dawuh. Ning ampun nun sewu kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya nun inggih awit awrate ngawrat mundi dawuh. Seakan-akan menapa terpaksa. Awrat nanging enteng. Kinen menika leres ken menika dipun kengken nek ngupune dikongkon. Matur nuwun awit karawuhan panjenengan sedaya, boten karawuhan prayoginipun. Nek dipun gantos matur nuwun awit sampun kepareng rawuh. Awit karawuhan menika tegesipun kang selupan. Kesurupan nggih. Kesurupan menika karawuhan. Dadi mulai dan kabeh. Dadi sing nek meni matur nuwun awit sampun karawuhanipun berarti tekone para demamit menika. Nggih, matur nuwun awit sampun kepareng rawuh utawa matur nuwun awit rawuhipun. Menika luwih aman daripada nganggo tembung karawuhan. Mergane karawuhan menika saka tembung Indonesia terima kasih atas kehadirannya. Gitu? Terima kasih atas kehadirannya. Terus digawa ning basa Jawa tanpa diproses. Terima kasih atas kehadirannya. Matur nuwun awit karawuhanipun. Nah, kamu kok karawuhan menika nek Jawa kasupan. Cara Jawa menika karawuhan, cara Bali jenenge karawuan. Padha dadi ketika penari njuk intrens dadi menika nek cara menika karawuan. Lajeng malih
Keluarga ugi nyuwun gunging samudra pangaksami bilih kirang anggenipun caos menapa sae anggenipun caos palenggan. Tembung sae menika prayoginipun dipun gantos inggih. Karena sae di situ yang dimaksud adalah ya nggon suguhan, nggon palungguhan, nek sae menika artinya baik. Gitu. Baik. Nah, menika nggih kasusnya saka Indonesia terus digawa ning Jawa. Upamanipun mohon maaf, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya jika kurang dalam memberikan pelayanan baik dalam hal tempat duduk baik ya. Nah, baik di sini bukan berarti baik neng Jawa sae nu mboten. Neng baik neng kene ya sing dikarepe nek Jawa ora nek ana kurange ya nggon suguhan, ya nggon palenggahan, ya nggon apa? Ya dalam bahasa Jawa inggih. Oh ya. Berarti inggih kan ya. Inggih. Nun sewu saestu kulawarga nyuwun pangapunten. Apabila anggenipun caos pasugatan wonten kirangipun inggih bab apa lan apa. Menika benten kalian Soho nggih Pak nggih. Soho menika dan. Nggih. Soho menika dan, kalau inggih menika ya. Iya. Jadi ya luguhan, ya sapa aruh, nah menika inggih. Dadi sae kalau wau menika dipun gantos inggih. Matur nuwun panjenengan sedaya sampun kasuwun tindak wonten ing dalem mriki, tindak hadir ta maksudnya menika pun gantos kasuwun rawuh. Tindak menika nalika saka griya medal griya menika tindak. Nek teka menika matur nuwun wis teka rene, berarti matur nuwun kasuwun rawuh wonten ing mriki. Anda diminta untuk hadir ke sini menika panjenengan kasuwun rawuh wonten papan menika. Boten tindak nek tindak iki lunga. Tindak menika lunga pasine. Kasuwun gotong royongipun kangge ndongaaken. Gotong royongipun menika saged kanthi tembung panjurung donga. Panjurung donga. Oke. Panjenengan sedaya kasuwun rawuh wonten ing papan menika inggih saperlu kasuwun panjurung donganipun kangge swargi sapa sapa. Kasuwun panjurung donga. Dene ancas tujuanipun menika saged ing sedya sing dikarepke. Karena ini saka bahasa Indonesia dengan tujuan apa? Ing sedya kintun donga maksudipun. Ing sedya ki karep gitu. Dadi panjenengan kurang rene karepe keluarga ki ngirim donga ing sedya menika. Kanthi kalian kantri menika beda. Nggih panjenengan wae sing anu Mas Rono, kae kantine. Kanthi beda karo kantri. Nggih. Kanthi menika tanpa H. K A N T I menika kantri. Nek kanthi menika K A N T H I. Lah bedane nek kanthi menika tegesipun gelem ngenteni. Nek kanthi menika tegese dengan. Dengan ini kanthi menika dados boten kanthi, nek kanthi menika gelem ngenteni. Kowe kanthi ora 5 menit. Kanthi menika gelem ngenteni. Nek kanthi menika dengan. Lajeng tembung matur suwun. Menawi Ngayogyakarta menika ginakaken tembung matur nuwun. Matur suwun menika limrahipun kanca-kanca saking Jawa Timur. Boten lepat menika ning trepe pancen kanggo kanca-kanca Jawa Timur. Awit suka kabingahanipun panggalih.
Ada sekolah banget. Suko kabingahanipun panggalih. Dados saged dipun cekak awit suko bingahing panggalih utawi awit suko renaning panggalih. Biasanya bingah karo mana? Katampi kanthi renaning panggalih. Dadi suko rena menika padha dene seneng. Suko rena niki jenenge tembung saroja. Pembangat menyangatkan sukorna sukornaning nek sukorna karo penggalih nek bingah iki biasanya karo mana kula tampi kanthi bingahing nah jadi saking raos suko lan renaning penggalih keluarga panjenengan kacaosan nah kula ganten-ganten ora kok suka penggalih minangka wujud pakurmatan. Minangka wujud pakurmatan dumateng panjenengan sedaya, kula warga ngaturaken sawetawis dhaharan lan kunjukan. Tadi hidangan itu sesungguhnya adalah penghormatan kepada tamu. Pramila konsep Jawa menika sajian terus tembunge dadi sajen. Sajen menika ora penghormatan, sajian ini penghormatan. Nah, penghormatan tertinggi menika nek cara Jawa ya hidangan. Dados nek kula menika kula dados kanthi andhap asoring penggalih ta andhap asoring mana keluarga ngaturaken pakurmatan dumateng panjenengan wujud sawetawis dhaharan lan wujudan mugi kepareng dhahar lan unjuk kanthi prayogi. Saged apa kalih mugi keparenga dipun resepi kanthi mardikaning panggalih dipun resepi saged nek dipun rahapi menika tegese rahap menika nek mamen tak akeh dados nek nganggo tembung rahap niku seakan-akan tamune padha melih kabeh kirang kirang elok nggih. Nggih, dados menawi pamanggih kula kok rahab menika kirang resepi menika menikmati. Nyuwun sewu mau ketoke wonten ngendikan saking Mas Sarono di berkat ngaten nggih, ada berkatnya ya tadi wow. Nggih, berkat menika menapa darang pun asta kundur. Dados berkat menika dipun berkat menika dipun asta kundur. Oh, itu buatan dipun dahar wonten papan. Oh. Kita kundur namanipun dipun berkat. Menika basa etis nggih, basa sopan nggih, basa saeng. Basa sopan. Nggih. Oh, Sewu kita kula berkat kemawon nggih. Boten telas. Dipun nika tegese iki tak gawa bali. Aing beda mangke menawi berkat menika gayutipun kalian kanca-kanca Nasrani. Berkat wonten ing mriki dipun berkati dening pembuka agama. Oh, beda mangke pamanipun gayut kalian tembung berkat. Terus support ini keparengol dari muncul. Pimpinaning majelis donga. Pimpinan menika saged kanthi tembung pandega utawa pangarsa pamane ngaten. Ing salajengipun majelis doa badhe dipun pandegani dening Ustadz sapa. Badhe dipun pandegani. Pandegani menika dipimpin dening Ustadz sapa. Nah, ling ngaturke awit saking menika purba lan wasesa wekdal sawetahipun kula aturaken dhateng panjenenganipun sapa. Kangge lampahing majelis doa purba lan wasesa sawetahipun kula aturaken dhateng sinten purba lan wasesa wekdal sawetahipun kula aturaken dhateng sinten. Menika ugi saged dipun ginakaken nalika panjenengan MC akad nikah. Dados sasampunipun menapa
para paraga menika tumata manten lanang, wali nikah, saksi, KUA, mahar, wis cumawis. Nah, menika kata-kata menika saged dipun ginakaken. Sampun sampat hamiranti kangge lampahing upacara akad nikah. Pramila wekdal pramila purba lan wasesa wekdal sawetahipun kula aturaken dumateng naib kantor urusan agama Kapanewon Depok menika. Semoga. Nah, wis MC ngaturke purba wasesa wekdal sawetahipun berarti sepenuhnya adalah di tangan naib. Padha karo niku wau nalika paripurna to purba lan wasesa wekdal sawetahipun kula aturaken dhateng nang sampun sae masalah wau kantun panjenengan nyuda spitipun. Saya boleh komentar Pak. Boleh. Terus menawi kula sih sudah melihat tadi sudah sampun ya sudah bunyi lah, sudah layak. Walau memang masih perlu dikoreksi, betul, ini setuju ya. Cuman untuk di kampung, di majelis-majelis ya, jangan perlu disempurnakan memang. Seperti yang tadi ini double menurut menawi dinten yaumul akhir itu double ya, double. Dinten yaumul akhir atau dinten yaumul kiamah itu kan double gitu. Kok terputus-putus ya suaranya di saya. Pak Faisal, menawi tadi kan ya sewu. Tadi kan sempat agak macet sebentar nggih. Nah, itu triknya memang harus dengan teks lebih aman gitu ya kalau supaya enggak macet. Dengan kula aturaken awal ngendika menapa kemawon wonten ngajeng. Duka menika minangka panatacara utawi minangka pamedhar sabda. Menika prayogi beto teks. Nggih. Teks menika saged dipun tulis petah. Apa yang akan diomongke, apa yang akan diwedarke menika dipun serat sedaya saged utawi poin-poin. Saged. Menika sangat membantu ketika terjadi blank. Jadi sangat membantu ketika terjadi blank. Dan potensi blank sangat tinggi. Sangat tinggi. Oleh karena itu, di depan forum saya menyarankan nek jenenge catatan menika teng kertas, aja ning HP. Mergane napa? Mergane ketika HP menika ke-scroll, munggah. Ya hilang. Ya, betul. Ya, itu panik itu. Itu panik itu. Oke, jadi panik. Kamu sakit dipun scroll sakit nih HP ini ketika kebablasan kan betul di mau pramila mawi kertas menika langkung aman karena tulisannya cepat statis. Oke. Nah, beberapa kali mengalami itu. CCP kertas ini kalau kadang kalau nek ora dikai nomor halaman. Balik privat halaman ning lah menika bisa iso ditutupi luwih cepet daripada nggunakake scroll HP. Teknik. Ya Pak Faisal, menawi sepindahan sampun matur dukuh mana Bapak siapa gitu nggih. Tetapi berikutnya mungkin boleh nggak atau sopan nggak kalau disebut Bapak dukuh dan sudah nggak boleh, tetap nggak boleh ya? Menapa secara penyebutan non formalnya saged mawon. Nggih, tapi nek sambutan resmi sebenarnya lengkap. Nggih, sambutan resmi tetap prayogipun tapi menika. Nek secara non formal tetap saged. Nggih. Matur nuwun Pak. Nah, sampun saged. Kan langkung akrab kesana kan. Nggih, akrab nek protokoler utawa ngacarani resmi ya gelem ra gelem tetap wujud pakurmatan kudu digoni. Harus pakem lah ya. Ya digoni. Selamat Mas Sarono, sudah sukses Pak. Sudah masuk satu syarat tokoh masyarakat sudah dapat gitu. Karo mentani udan Mas Irwan besar.
Niki udan terus banget niki. Oh, nggih. Alhamdulillah makmur, Pak. Nah, Kalau tempel udah reda ini, Pak. udah sini baru Udah. ya. Berarti gantian hujannya ke sana. Atau mikir ngalor. Kan kita kamera. Kita ngalor. Sana. Itu depan papan itu ya. Nah, sip. Lagi kita ngantengin ini. Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Kadang Panatacara ingkang sampun paring sedal dhateng kula. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, para pemunden, saha para pembela sungkawa ingkang pinurmatan. Sumangga tansah kula dherekaken munjulaken puji syukur dumateng ngastanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah kawilujengan. Satemah saged taksih ing wajib punika. Inggih tuwun bela sungkawa awit sedanipun Bapak saya Pariwarjo. Shalawat serta salam inggih tansah tumentah wonten ngarsanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah pangantuk-antuk sapaatipun benjing ing yaumul kiamah. Amin. Keparing matur dumateng panjenenganipun Ibu Supirah Pariwarjo sakeluarga. Ing wekdal menika kula ing mriki minangka wakil saking para pembela sungkawa mliginipun warga masyarakat Kampung Bajiro Sanggrahan Ngayu Jakarta. Ngaturaken derek bela sungkawa awit sedanipun Bapak saya di Pariwarjo. Ini balan kundur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nalika sedhomipun panjenengan Suwardi Bapak saya di Pariwarjo saestu satunggaling warga masyarakat ingkang sae punika. Kathah sanget labuh labetipun Suwardi ungkap warga masyarakat. Mliginipun ing Kampung Bajiro Sanggrahan ingkang boten saged kula sebataken setunggal bapa setunggal. Pramila awit sedanipun Bapak saya di Pariwarjo, warga Kampung Bajiro Sanggrahan saestu rumaos kedalam satunggaling panutan ingkang saged kangge teka pati. Namung panjurung donga ingkang saged katur. Mugi-mugi kondoripun Suwardi Bapak saya di Pariwarjo datang kasetan jati. Katibalan kondur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingatipun sedaya dosa kalepatenipun dipun tampi sedaya amalipun. Pinaringono papat ikan widoyo lan kalebet golonganipun umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedo kanthi husnul khotimah. Amin. Dumateng keluarga ingkang ilang, mugi-mugi saged nampi lelampahan punika kanthi tabah. Pinaringono kegiatan kangge bengkas raos punika. Satemah saged nglajengaken kewajibanipun lan netepi jejering warga masyarakat kados sakawit. Dumateng para pembela sungkawa ingkang tasih kagungan kalodhangan wekdal lan wekdalipun penggalih, kula suwun nyampurnaaken anggenipun taksih ngantos paripurna pamit taking layon ing sasana raya Semadi. Dene awit boten kabetahan sanes, satemah saperangan boten saged derekaken lampahing upacara pamit taking layon. Kula ingkang nyuwunaken pamit lan ugi nyuwunaken bunging pangapunten. Mekaten atur kula minangka wakil saking para pembela sungkawa mliginipun warga Kampung Bajiro Sanggrahan Ngayu Jakarta. Kathah lepating ngatur kula nyuwun agunging pangaksama.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula aturaken untuk dateng kadang pramodaya. Nuwun. Nggih. Nuwun. Kadang nggih. Kadang. Dadi ilate kaya untuk kadang. Nek kadang menika sok iya sok ora. Kadang-kadang sok iya sok ora. Nek kadang menika sedulur. Nah, menika nek Mas Erlan secara speed pun masuk wong perlu artikulasinya. Nah, do to empat aksara menika wau kalian amene sing rada angel sing malah. Tapi iki maca iki apa Kalau ada nggih dadi ana garis miring dadi dadi dongeng iki ana telu karo Jadi nek napa kados lumateng menika orang Andono kadang-kadang dikai capek ngono lumateng. Nek menika niki dicentang mriku. Nek menika mriki centange ke kanan. Kan untuk bahasaan biasanya ngono. Jadi boleh katen dalu menika pasinaon gayut lelayu lan kangge candhaipun menika supados menapa nggih saderengipun siam menika sampun purna upami mangke salebeting seminggu menika katambahan setunggal pepanggihan dados candhaipun mangke dinten Rebu kalian Kamis. Menika Senin toh, dadi Senin, Rebu, Kamis. Menika supados ngeterpi saderengipun menapa saderengipun siam menika angkatan menika sampun purna supados mangke anggenipun nindakaken ibadah siam langkung khusuk langkung boten napa karibetan menika lan saupami mangke nalika siam menika nampa PJ dienggo buka bersama. Orang yang buka bersama nih buka bersama. Menika wis ana gambaran ngeten. Terus nanti kalau ini kanca India dan 3 menika nggih kula pas makarya kula nderek nggih Pak. Oh nggih monggo. Ya, kula sesuk kon anu kedawuhan dadi MC buka bersama perusahaan. Nggih boten napa-napa ta pripun? Yo carane pripun? Nggih carane disinawi. Tadi bagaimana kita PD, nah itu yang perlu dipupuk wonten niku. Ya menika gambaran kemawon. Terus benjing pepanggihan candhaipun wonten ing dinten Rebu kalajengaken Kamis. Mekaten sumangga pepanggihan ing dalu menika dipun pungkasi kanthi munjukaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti. Ndedonga kula sumanggaken. Alhamdulillah. Matur nuwun wonten kanca-kanca online Pak Widodo, Mbak Feni lan ugi ingkang wonten kelas Mas Sarono lan Mas Erlan. Matur nuwun, sugeng dalu, sugeng kuntur.